Wengi atus. Siap. Napa? Padha tenan to. Nampakne. Padha pripun to, Den Mas? Mburi ngarep kok padha. Bingung aku. Panjenengan Iki sing mergane aku ora tresna mergo ngarep mburi padha. ngarep mburi padha menika tandane sangune akeh. Jenengan ajeng milih ngarep kena, milih mburi ya kena. Modar kowe. Iki sumpah ya kaya ngene iki nek wong lagi gandrung. Ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli perang nuklir. Napa langsung kene? Nuklir. Endi nuklir endi? Wis to, tak elingke to. Sing ana- Aja merambat-merambat tekan. Lah panjenengan menika ngacung-ngacung lho. Subroto kuwi nek tok pancing-pancing tengah wengi ngene iki. Napa? Iso Ajeng napa? ngluso aku setruk.